pun. Ora tak silai. Matine. Negara yaku sing gawe. Nganti kenyit menikah jrong pun. Apa bawa? Ngerti. Mereka aku pengen sabiantu melawan pangeran Bayu Anggara. Dadi ratu ana ing tulung aku. Paman Bayu Anggara. Dewan Benika. Dadi ratu ana ing tulung aku. Kang wenang dadi ratu. Yo gak ono liwat. Yo kene nek ana ngono. Yo wae mergatu tos turunkan jeng Rama pun. Ora ikut pancakan Jerbasuki Mawabyo. Sakwisi aku semati di bawah Hendro. Kekayaan bakal kasumbatan. Bayon, yo, opo kayu. Yo wis. Kadung pangeran Bayu Anggara dadi ratu ning Tulung Agung. Tak kira uripku bakal mulya. Bayon, yo, nanging wektu dina iki. Kowe saklorone utang nyawa kelana. Mula ing wektu dina iki utang nyawa kudu nyawa. Oh, maksud tak tetane kok ora nrimake. Lah patine malah ngutuam mesti wae koyo ngono. Oh, aja nganti kowe tak katutke bersama. Yen ora nrimake kok perkara iki kelakon kowe katut. Sawise kowe mlebu ana ing patumpun piye kakurusanan pangeran sampun kelampan kula merjaya kalih pangeran ana ing Tulung Agung Hendro Negara Kang Mas Hendro Negara mati Nyuwun sewu pangeran. Panjenengan ampun girang gumulu ampun piye? Sasampunipun kula kelambahan merjaya kalian pangeran ana ing Tulung Agung. Putrane Endra Kusuma boten nimake. Ora trima. Leres sabanjure Endra Kusuma bujung kula lajeng boten tandingan ning watakmu mesti kowe menang. Sampun kula badhe juara. Kula kados sinambur gelap. Peteng panyawang kula. Ono sing nyelametake. Nggih, menawi kula tetandingan kalian Endra Kusuma. Kula mboten badhe wegah kangelan. Banjur sasampunipun Endra Kusuma kula tinggal, badhe kula jojo pusaka timbul pawongan mawas singla. Kula mboten mangertosi. Kulo santo dawuh kok ono wong wani cantuk lawuh perkarane pangeran Endra Kusuma kulunan. Sopo? Cetha menawi para bupati menika boten mangertos. Ning nek kula Pak Sopo kulo santo? tiyang ingkang mawa kedhok kala wau boten sanes. Kakang Patih Jalak Seta. Jalak Seta. Jalak Seta. Jalak Seta. Barat Patih Jalak Seta. Apa kan apa? Mergo wani nglimpe saka aku. Guri. Yen kira trimo apa kepengin tanding karo Jalak Seta? Apa tanding? Yo kene iki manglo, mati menang kok. Menawi bupati-bupati niki sanes mung suwe Jalak Seta. Kowe nyes kekuatane Hadipati Samuga kita. Teges pias kula niku nate jajal. Kok jajal? Kula niku duwe perkara karo Jalak Seta. Kula sendiri dukun. Kula santet. Mesti wetenge gede gedos. Boten Lho, lha kok ora sing numbung malah weteng kula. lho. Saking Saking sektine santet betul sektine santet. Saking sektine Jalak Seta. Sektine Jalak Seta. Kula nek
Jalak Seto ora nganggo priya ora bakal menang. Yen ngono cetha dadi kepalangku. Karto dadi kepala jenengan. Angin ngaten. Wong ngono cara Aja mung gunake mata ning gunakno akal. nganggo akal. Banjur kanthi akal sing kepiye Gunung Santo? Akalipun setya Jalak Seto. Iya. Nanging yen putung atine, rusak pikirane, lantes cekes penggalihe suwene-suwe ngenes Mate goleo. Bener. Lah sakniki nggawe cara piye bisa carane Jalak Seto. Carane piye? Carane Jalak Seto niku ora duwe anak wadon loro. Duwe putri loro. Iya, bener. Sing domo-domo. Pancen yo. Nek anake loro niki dicolong, Jalak Seto mesti gratis. Pikiran mesti itu mati tak colong. Yo gini ki mambeng nalika kadang dipati arep bragat lan putra saka ing kepatihan Jalak Seto. Kowe kuwi Becet kono. nek rono ki jenenge kowe bali. Omahmu kono. Oh, bener. Dalane yo rono to.